Assalamualaikum, salam rahayu derek-derek sedoyo, wadah ilmu Gusti wejangan Jawa. Derek-derek sedoyo, saiki riyaya Idul Adha ya, yaiku riyaya kurban ya kan ngono. Aku pernah ngerti kata-kata sing kaya ngene Dur. Unine iku ngene. Sadurunge sira mbleh kewan kanggo kurban, belen dhisik sifat kewan sing ana nang jerone rasa lan atimu. Nah, iku artine apa, Lur? Artine iku ngene, Lur. Artine iku sifat kewan iku pasti ana nang setiap menungso, ya kan, nang aku barang, nang panjenengan sedaya. Lah, sing diarani sifat kewan iki apa? Kewan duweni apa sih? Sebenarnya kewan karo menungso iku bedane tipis. Kewan ora bisa duweni rasa ati. Nah, iki ati nurani iki ora duwe kewan dulur. Nek perkara nafsu mangan, nafsu birahi iki duwe. Dadi kewan iki bedane karo menungso iku kewan ora duweni akal lan ora duweni rasa lan ati. Cuman gawe otote lan gawe nafsune tok. Lah, nek sifat iku mang sampean bisa ngilangi, istilahnya sifate kewan sing ya iku ana nafsune, ya sampean bisa ngilangi. Lah, iki sampean baru oleh menyembelih kewan sing sejatine sing dadi korban iku mang. Nek sampean ora bisa berkorban rasa atine maksudnya berkorban apa sifat-sifate kewan sing ana nang sakjroning atine panjenengan, ya percuma. Wong sampean iku ibarate beleh kewan iki ya ora beleh kewane. Beleh iku mung filosofi, iku mung sanepane riyaya korban iku ngono, Lur. Dadi awak dhewe iki sebenarnya iku dikongkon nyimbolno kewan iki sejatine nafsumu sing kaya kewan iki nglumpuk ning kewan iki, lah iki belen nafsu iki. Supaya panjenengan karo aku iki ya, Lur, karo kula niki iso nggambarno nafsuku iki minangka kaya kewan iki, kaya wedhus iki ngono, misale sampean golek wedhus. Dadi sampean kudu iso mbayangno kaya ngono kuwi, Lur. Iki dibayangno iki jenenge iku hakikat urip. Ngono. Hakikat urip iki ngerti sakjroning urip. Sejatine urip, sejatine apa sing dilakoni. Ngoten. Dadi panjenengan kudu ngerti mangerteni ya. Istilah beleh iki mang kok gak awak dhewe iki beleh kewan iki digawe tumpakane awake dhewe besok-besok ning akhirat. Lah, istilah tumpakane ning ayat Al-Qur'an ya, ning dalil Al-Qur'an iki ya. Tumpakane awake dhewe gawe meneh-meneh menuju ning Gusti Allah iki kok ora dibukane kok numpak wedhus, numpak sapi ngono. Hati-hati panjenengan iku aja sampai dangkal berpikir. Kudu dicernasik. Maksudnya pembahasan ngono iki kudu dicerna secara akal sehat lan ati nurani, Lur. Kudu digoleki hakikate, filosofine. Aja sampai awak dhewe terjerumus ning hal-hal sing kurang bener. Ngoten, Lur. Dadi awak dhewe iku setiap dalil utawa setiap kalimat iki ya kudu dicerapno temenan. Apa maneh iku menyangkut sebuah ajaran, Lur. Ngoten. Nah, sejatine iku ngoten. Dadi apa sih kok diaran tumpakane? Tumpakane ku istilah iki dhewe sing ngeterno dhewe madhep marang pangeran iku kok bukane kewan. Awak dhewe madhep marang pangeran iki kon numpaki apa? Lah sampean korban kewan ya sing sampean tuku sampai jutaan regane ya, sampai puluhan juta regane. Iki modale sampean wis ngekei istilah iku wis berkorban demi
wong sing ora mampu, ya kan istilah yang ngono. Nah, iki rasa welas asine panjenengan ngekei istilah iki iwak marang wong sing ora tau mangan iwak, ora tau mangan iwak daging. Nah, mulane niku dulur filosofine Idul Adha iku dulur. Wong sing gak tau mangan iwak daging, sing ora bisa tuku iwak daging dulur, akhire iso ngrasakno ngene ta rasane iwak daging. Iki akeh lho dulur. Biyen sadurunge ora ngono Idul Adha iki wong iki wis kok arane main iwak daging mangan sego kangelan lho. Nah, akhir digawe kaya ngene iki yen filosofine raya korban iki kaya ngene iki dhewe iki dikongkon menungso dikongkon sing mampu tuku daging korban digawe korban marang wong sing ora tahu, maksudnya orang duwe marang wong sing ora mampu supaya iso ngrasakno apa sing awake dhewe pangan ngono lho. Mulane iku dianggep korban iki tumpakane menungso menuju marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Lah, diarani tumpakan iki aja dipikir secara nalar ngono, aja dipikir secara nalar, secara gelambiaran tok, aja dipikir secara ngono. Ya kudu iku mikire sing jero lho. Mergo iki menyangkut ketuhanan. Mosok statement ngono nek nangkepe ditumpaki, wedhuse ditumpaki sapine menuju ning Gusti Allah. Ora kaya ngono kudu lho. Iku cara berpikire wong arek-arek sekolah arek SD kudu. Ngoten ngapunten lho nggih. Kula sanjang ngeten iki nggih pancen kados ngoten niku penjelasan sejatine. Tapi nggih ngapunten nggih kula niki mboten kok nggurui wong niki nggih ilmu saka leluhur sing diterapaken ten kula. Ngoten. Dadi niki kula mboten enten unsur melarang panjenengan berkorban. Mindset panjenengan sing sampean ubah ketika sampean arepe berkorban. Sampean kepengin korban sapi. Aja mikir sapi iki besok bisa dadi tumpakanku ning Gusti Allah, enggak. Rasa welase sampean, rasa welas asine panjenengan sing wis peduli marang wong cilik, sing wis gelem berkorban marang wong cilik supaya wong cilik-cilik sing ora bisa mangan iwak daging, sing ora bisa tuku iwak daging bisa ngrasakno daging korban sing sampean korbanno. Iki kudu sing dadi tujuan lan kudu dadi nang pemikirane panjenengan. Dadi aja nganggep tumpakane iku numpaki kewan sing sampean korban, tapi numpaki rasa welas asine madhep marang Gustine. Ngoten lho. Pun paham nggih. Mugi-mugi panjenengan saged memahami napa sing kula jelasaken. Ngapunten pemahaman kula, penjelasan kula niki kadang blepotan, kadang nggih angel kula utaraken nggih. Pancen nggih ngeten niku kula. Mboten saged merangkai kata sing apik supaya dadi kalimat sing apik. Ngapunten. Nek panjenengan saged nrimo napa sing kula pajangaken niki nggih alhamdulillah. Nek mboten saged nggih ngapunten sing kathah nggih. Nyipun sak menawi kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.